belajar tirakatan sing isine muji syukur bareng-bareng. Kowe lek iso ngrungokne mbahno kan ndongakne putuku kabeh to. Ngono lho. Ora kangge mbahno malahan. Malah mbahno ki muji syukur. Yes, rayu. Terus saiki lek ngetrapne sembayang kuwi kan enek sing diarani ngebong dupa ya Mas ya. Ya kudu enek dupane. Kuwi terus enek sekar sari sekar jagat ya kene enek banyu sekare kan ngono. Ya lek wis sing diterapne Mbakno, sing penting isuk jam 6 kae ya sekar rena telu ya ora ngarani sing penting renane telu. Didelek nggih panci diduki banyu. Nah, ngebong saiki ra mesana tata carane ngebong dupa nyonyok rasa ya. Bayangkan karsane ingsun ngebong dupa kukus putih wijine ngani lumantari swara atiku. Sampurna sariraku kagawa sampurnaning jiwaku. Kapirsan kaki among, nini among, kaki danyang, nyai danyang kang nderek ngersa kauripanku. Mangkane sing mbok omongne kaki danyang nyai danyang kuwi mau wis ngakoni kuwi nggih kene. Bentuk raga rusukma Allah wujud. Urip antarane sing nguripi dadi siji. Mangkane aja percaya nemen-nemen karo yang di atas. Engko iso-iso manuk. Saiki tak logikane ya Mas ya. Semua kebanyakan apa jari yang di atas loh. Oh, homo yang di atas itu segala-galanya. Ya saiki pengen dadi bupati, wis sing penting daftar, keluargane mendina dijaluk, njaluk karo yang di atas. Duh Gusti, mugi kula dadi bupati. Tak jawab gak dadi ya. Ya lek apa jari yang di atas loh ya. Seharusnya anjang sana di Allah yang wujud. Minta doa restu dan dukungan kan ini kan. Sampeyan nglakoni jendat-jendit suwi ya. Ngono ya penak ya. Asline ya Mas. Iki tak jelasne lho ya. Asline diajar gak krasa sama. Wis contone pas megawe nang sawah penak-penake krungu bedhug diayaan. Lho enggak dianggap Gusti Allah nggih masjid kan. Aduh. Iki surganan, gamisan, kopiah putih kan iki. Ya bene apik kuwi. Rumiyin, Mbak. Sing sowan ngene Mbahno ki mah ya le do laporan wis enek sing nang pondok 15 tahun, 8 tahun, 6 tahun. Lah setelah ngrungokne cangkeme Mbahno sadar. Oh iya aku digoblok nih ya engko lek mung ngrasane piye nah. Ngene ya Mas ya. Sampeyan wis tata carane sembayange karep ya. Kowe iso ngartekni Jawane piye ngono? Aku tekon iso. Mboten saged. Lah ya wis kuwi arapati genah jenenge. Lah ya diomongi ora ngerti artine kaya beh lek ngamini amin amin. Jan. Salam yang dalam itu luar biasa. Rahayu sebelum mati. Rahayu mulai zamannya meledak ada kapitayan sudah ada rahayu. Sebelum ada agama loh. Lek ngarani zaman batu sih ya. Terus makhluk yang hidup, yang nyata, yang tidak nyata dihormati juga. Karena sagung dumadi.
Ya di samping itu kata-kata Mbah Not tadi kan jelas di atas bumi kuruping langit kang wujud kang urip kabeh umat Islam aku sing nguripi panggonanku ngebaki jagatku jagat cilik jagat gede aku ora bedakake. Itu arti dari Jawa Dipa Mas. Wis jelas to jene jagat kang bulati kabeh ciptaanku. Wene wadah tukulanku kan jelas. Di YouTube wis di mana-mana cangkeme Mbah Not. Terus kata Siti Jenar, terus tutur tinular. Kuwi ya diterokne karo Islam. Tutur tinular kan jelas tuntunan nuju bener tur agawe kebukane olah rasa. Tinar buka lahir baitine nuju urip langgeng. Laku utama mahanani katentreman rahayuning pulo warga. Dento-ento wawadah sakinah warahmah. Erok-erok kabeh men. Yo mangkane saiki aku tekon. Terok-terok iki sing wis enek apa sing durung enek sing diterokne yo jawabe. Mesti sing wis enek to. Padahal yang ada dulu kitabnya kitab alam. Aku kan wani ngomong semua kitab itu jiplaan dari kitab alam, kitab teles. Lah terus ditulis didadekne digaringne.